waneh waneh macem-macem pemanggih para titah sareng sampun kaweningan para dewa kang samya kawirangan Sang Hyang Bathara Yama dipati tan kelangan akal sigra minta sraya dumateng para sintena Kewala ingkang saged merjaya pejah para Pandhawa. Ngantos-ngantos dumugi wonten ing karang padesan jajah desa Milangkori, kori niku lawang. Tegese saben omah-omah padha ditawani sapa sing bisa kowe wani mateni Pandhawa, kowe wani karo Werkudara, kowe wani yo karo Janaka, kowe wani karo Nakulasdewa, kowe wani karo Pandhawa, ya kowe wani karo Pandhawa ora? Ora wani-wani ora. Nah, nek wani bayarane gedhe. Tan kocapa wonten dusun naminipun dusun Banjardawa. Gini pun dipuntekani para utusane dewa kongkon mateni Pandhawa, timbangane aku mateni Pandhawa lho wong mateni kowe Bathara Yama dipati. Limbuk sami sesenengan joget jaipongan. Yo! Awas! Tangi, Duk. Ya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. How are you? Fine, thanks. I want to kiss you, my husband. Lambene kaya sekop. Wah. Bojoku wong ayu. Maria Eva. Apa, Mas? Kowe mbiyen jenengmu Mariatun. Boso ben terkenal tak jenengi Maria Eva Sudarsono Putri. Muga-muga bentuk kena kanggo gawe conto para wanita-wanita. Ya. Iya, Mas Darmo. Ah. Wah, dan berbahagia sekali. Pengiki, ya. Program kampanye hemat energi, ya. Kue sering nyolong setrum. Esih, Mas. Sebab apa? Wah, lembaya listrik sewulan sesasi kue jangan ugehe. Mulane sing ora penting-penting kue patenono, ngerti? Ya. Ini contohnya bojoku lho. Ya. Lampu padang jinglang, ini aku teko langsung dipetengi. Turiki ono informasi meneh. Ya. Wong gawe anak.
kuwi lampune padhang karo lampune peteng ki besok dadine anake cerdas lampune peteng. Sebabe mikir. Oh iya. Tur nek lairan bocah bayi niki mau ora gampang nangis. Sebabe nang jero kandungan ki peteng, boso lair peteng. Oh iya. Apa tuh sebabe bayi kuwi lair jeprot kok nangis? Sebabe apa Mas? Sebabe kaget. Jalarane kaget. Biyen nalikane jero weteng kuwi ditiliki bapake dalam keadaan gundul. Jane gendere meneng kuwi. Nang gendere meneng. Nah. Ya. Jane ya, ben ora terganggu. Boso lahir jebulane terus gondrong. Lah iki nang kene gender nembe muni. Nah, sebab aku arep mentang. Wae kaca macem-macem lho kuwi. Kae iki radar kepinterane remote nang bathuk sing jendol kae. Kowe nek nganti dioperasi jan bodho tenanan. Ya. Saiki saliyane kowe karo aku, kadang-kadang ingkang saka Jawa Tengah uga sumusul ditimbali karo Mas Guntoro lan Mas Daud. Ya. Ya. Kabudayan kasenian. Ah, selawatan ya. Iya. Muga-muga pas naneng goning tahun baru Muharram, tahun baru Islam. Ah. Dasanama anu lumayan. Lumayan kena kanggo gawe hiburan. Wong Surabaya pemirsa TVRI Jawa Timur nambah-nambah. Mergane gendere kurang cetol. Nambah-nambah seduluran. Suara Tuhan selanjutnya alatah Rasulillah. Suara Tuhan selanjutnya halaya silhabibillah. Tawasalnya Nabi Samillah wabil hadi Rasulillah. Tengah tanduran nongko awan ngaji bengine ngaji karepen besok entuk dalan ning swarga. Tengah tanduran nanas awan ngaji bengine ngaji muko atine gak uasu. Tengah-tengah tanduran ilat boyo rek awan ngaji bengine ngaji nonton wayang karo PLN Surabaya. Ayo Mas Gareng, ayo Mas Gareng ambil Mas. Thank you.
Bacidor. Jinggak-jinggak. Uwes kok. Oh, uwes pimpinannya anak buah urung. Wah, tujuhnya setrumnya bar ditambah tadi rada kuat. Setrumnya siapa? Setrum dalangnya. Orang wong iki hemat listrik kok, Mas. Jadi setrumnya iki gak ditambah. Loh dayane kok, Mas. Oh, satu daya. Penggunaannya tetap dihemat. Ya. Sampean ditimbali mriki ngertos? Apa nih? Acara ini acara nopo ngertos mboten sampean? Lho ditulis gede-gede hemat sosialisasi hemat energi. Oh ya syukur. Kuwi tegese dagelan cerdas dan tangkas. Lho asline Mas asline. Heeh. Asline mung aku ki bodoni wong ora gelem ketok ki ya aku. Heeh. Ora gelem anak apa ngetokke kepinteran dadi aku kaya diarani wong sombong ngono lho Mas. Iya. Dadi aku tetep ning kene sak ngisormu. Mergo yen aku ngetokke kok pinter aku. Ya kuwi kualik mergo sing nopo job gedhe kowe kok pinter aku lak ya. Ya ora ana kaitane to. Wong sing nopo job gedhe tetep goblok ya akeh. Contone ya wis ora saya sebutke. Sampeyan senajan do bagane sithik ning dasare sampeyan iki wong cerdas tangkas dan bercahaya. Wah, kaya slogan kutoe bercahaya. Kaya kedasa dharma kae lho. Cerdas, cermat dan bercahaja kae lho. Bersahaja. Kayen apa-apa iki kudu demat mulai saiki mergo sumber daya alame ya wis mulai ketok rada murka nesu. Ya. Beberapa tempat digali dengan seenaknya menimbulkan bencana. Makanya listrik juga harus dijaga kehematannya supaya alam ora nesu. Iki perlu diinformasikno karo pro pengguna listrik, Mas. Piye? Iki mengko nek listrike bisa hemat, subsidi pemerintah ora bakal ngandat.
No. Tekesi lancar. Turto PLTA Pusat Listrik Tenaga Air atau Pembangkit Listrik Tenaga Air. Kui kincire kui serodo lemah. Kejobo kincire lemah, sing dorong kincir mau, yo kui banyune catu dayane, wis mulai kendur. Mergane apa? Alas-alas kang minangka dadi penopang. Apa kui mau simpanan-simpanan air wis ditegori. Ditateke jati Spanyol. Oh ngono. Spanyol ki separo nyolong. Kowe kok apal meneh apa mbiyen ya bekas colongan? Wong aku pelaku kok mbiyen. Aku ki yen aku ya gumun wong do nyolong listrik kok iso tentrem uripe ya. Ya piye? Aku soalnya ya pengalaman lho ki blakan wong wis kelakon kok, Mas. Ya terus? Wah, aku ki tau nyolong listrik, walah saben dina ki kaya doyak-oyak polisi. Oh. Angger nonton berita kriminal ngono ki wati duk-duk-duk-duk sirah cekut-cekut-cekut. Berarti nalurimu ki iki apik. Wis apik aku ki nyolong listrik ki entek 400.000. Wes, entek 400.000 bayarku listrik gur ngirit 200.000. Oh. Iki urung nutup to, Mas. Gandeng aku ngrasake kok saya stres. Tak copot aku tambah daya mlaku dalan sing bener. Dadi aku nyolong listrik ki malah tombok 200, Mas. Kuwi tenan ya kuwi. Kuwi nyoto. Oh. Iki aku wong aku ki wonge transparan mulu aja sok nyolong listrik yen kepengin uripmu tentrem. Oh. Ayem iya. Iki wong aku wong cilik wis sadar yen wong gede-gede kok iso nyolong listrik dengan tenangnya ora sadar ya kebangetan kuwi. Dadi kaya awakmu barang iki aja sok nyolong listrik ya Mas ya. Ora wong aku ning omah nganggo genset tok Mas. Oh yang kuwi kengiriten yang kuwi. Romang saku iki aku kegiatane okeh ngono ku lho. Ya nah aku percaya yang kuwi iki nyolong listrik ora tau yang nyolong wedoan. Wah guys. Nyolong wedoan iki tegese aja ditampa negatif thinking. Nyolong wedoan iki tegese putri-putri mbok klumpukke, mbok jikuk saka wong tuane, mbok dadekke seniwati-seniwati ngono lho Mas. Nah, contohnya Proborini kuwi. Endi Proborini sing sing paling ayu paling nom kuwi. Kuwi tak colong bapake tak antemi. Proborini iki sing cilik iki sing liyane iki apa kowe entuk proyek ning Sidoarjo Mas? Apa ta? Nutupi sumber lumpur kuwi. Anggo sidan lemu-lemune kok ngene iki. Lorone wis buntu lho kae. Wajah sembrono dipiting mau diar kentekan napas kowe monggo. Aja meneh kok dipiting dintuti kowe klenger aku. Lha wah jan wah beteng Vanderbuk. Tinggalane Portugis karo Belanda jejer iki lah ya. Ning mburi ku wah. Kang garing. Apa le? Ora metu Petruk bareng. Ha, iki apa pementasan wayang iki disiarkan langsung karo TVRI Jawa Timur. Ya, disiarke langsung karo RRI Surabaya lan radio RKIP. Ya. Iki di TV. Nah. Ya ndak ra kira-kira ditonton ning Semarang. Nek tekan Solo, Solo dugi nggih Mas Dedek iki. Dugi nek Solo nek Semarang ketoke ora. Malah aja-aja ning Solo aja Mas. Napa to? Aku ki utang karo wong Solo pirang-pirang nggih. Lah kowe disiarke wong Solo lah ya aku iso diincem digrudug rene no. Lho malah kepeneran, tegese ora ketang kowe iki nek duwe utang iki mbok nyicilo ngono lho, duweni niat nyaur. Lho, lha piye to Mas arep sura kok mbok kok nyicil iki kepiye? Yo, wektu nalikane jekake dhuwit aja senengane dipoya-poya. Sebab wong sing ora seneng nyaur utang kuwi besok nek mati menghambat dalaning napas. Ngono kuwi. Sing warsane arep dadi Husnul Khotimah, dadine Suul Khotimah iki mergane kakek utang. Kok kowe apa wis tau nglakoni kok iso wis. Dadi sendat-sendat ora iso los kuwi mergo kakean utang. Heeh. Lah saiki yen tukang mutangke Bang Titil kae piye? Yen arep mati piye? Ya padha. Malah kok Bang Titil barang kok ya ora ngono Mas. Kowe tegese ora ngutangi, kowe nulung ning mentung Mas Gareng. Nun. Niki direktur Bapak Direktur Bapak Edi Widiono MSC ya rawuh.
Terus Bapak GM Jawa Timur Mas Haryadi ya rawung lenggai. Pak Haryadi Sardono toh. Ah. Waduh Pak Haryadi Sardono matur sembah nuwun Pak pun timbali sebagai ketua panitia dadi yo ngaturke nyuwun gunging panuwun. Wong piyayi ora tau kendhat anggone ngekeki dono marang. Iya. Yeah. Kawula alit kaya awake dhewe yeah. Asmane we Haryadi. Hari iki wis ngarani adi iki gedhe. Iya. Yeah. Sar ki sarwa dono ki ngekeki. Dadi saben dina hari gedhe hari libur ngekeki wong kere-kere kaya awakku iki. Iya. Lah nek Daud Budianto. Daud Budianto. D. Aja perhurup kedawat. Le mikir mletek. Dah. Dadi kanca wis suwe ning ngekeki yo lagi bengi iki. Hah? Lah. Udute Samsu ning neng karo kanca ngekeki gur jarum. Sapa meneh? Wis sapa meneh? Entus. Entus. Kecil ya entus ki kecil. Apa? Mah kok ndak bonce mah. Aku budal dhewe kancamu sak menake kok. Heeh. Terus GMP3B, Bapak Insinyur Mulyo Aji, rawuh. Rawuh, alhamdulillah. GM Kalimantan Barat ya rawuh lho, Ring. Eh. Heeh, Bapak Insinyur Joko Suworo. Ya. Iki iso kanggo pamer. Kalimantan Timur. Lah ya pamer iki sok kowe iso diboyong ning Kalimantan Timur, mbok menawa kono iki kethek-kethek ya kepengin nonton wayang kulit kok. Ya. Lubung malah lubung ngandani ketrek malah penak timbang ngandani wong angel ora. Kok iso? Aku ki ngritik ki nganti kan pedes lambeku nganti muruh cangkemku. Mung dirungokke tok. Dasare ya pancen kuwi ki jane blegere menungso apa kewan ngono lho jane aku ya gumun ngono lho. Sebab ngene lho Kang Garing. Heeh. Sing bisa mbedakake antarane menungso karo sato kewan kuwi anggone kepiye carane nggunakake pikir. Syukur dicencang karo zikir. Aku kuwi, ngono lho. Apa kuwi mergo kekerepen dikritik kuwi dadi dablek kuwi ya, Mas? Ya ora. Yo pasar. Lah kuwi kaya sikil kuwi yen kapalen lak malah saya ora krasa apa-apa. Ya nanging kok tukul jeneng Kang jenenge Jibul. Jibul yo. Jibul kuwi wudun sing nanggon tungkak. Kuwi tambane angel kejaba diketok tungkake, diamputasi, ngono kuwi. Oh, bubul kae. Lah iya. Bubul kok Jibul. Kuwi dasa nama ora setengah. Dasa nama ki nama lain. Desa mawa cara, bumi mawa ciri. Ngono lho. Dadi ora kena dipaido. Heeh. Aku takon karo kowe. Kowe omahmu ndi? Semarang. Semarang nek disabet jenenge diapake? Disabet. Disabet dipecut. Utuh sijine meneh. Dis apa? Digitik to? Di oh, digitik. Ah, kowe munio ning Surabaya digitik ngono kowe ora diampleng raimu. Lho yen cara nggon aku digitik iki ya dikenekke iki digitik, dijotos. Lah iya. Lah ning ngene iki digitik iki ngeneke kok, Mas. Loh, lah aku ki mau tiwas anakku ki lak melu ning kono tak ampirke ngene Pak Dene. Kowe ki dikandani aja nakal-nakal tak gitik lho. Mula tanggane kamasku ki kok do guyu. Mula takono. Oh, malu bertanya sesat di kamar. Jalan kok kamar. Saka Kalimantan Timur ya rawuh. Anjir. Bapak Insinyur Arifin Syah. Saka Kalkal apa Kalimantan apa dalange akhir wis lunas omongane merucut kok. Kalimantan Tengah Insinyur Ari Agus Salim. Mulai yang arep dalang ki istirahat turu. Aja malah dolanan dakon wae. Aku iki kulino maca basa Inggris ya jadi learner kemudian learner ngono kuwi dadi aku kesuwen nang Inggris dadi maca basa Indonesia ki kegawa ana lho. Insinyur ngono kuwi. Ora kaya. Kancane do turu malah roman kadal. Ora takono, ora. Aku ki kebak prihatin malam siji sura kok. Yo turu. SPI Pusat Bapak Insinyur Budi Setiono, anggota DPR RI Pak Saleh yo rawuh. Apa? Pak Saleh rawuh, nggih. Aku sing mikir sura melek melek apa?
Kowe ngerti jagoane Jawa Pos? Sapa? Ah sing duwe kuwi apa Jatim Expo? Mas Dahlan Iskan iki ya rawuh. Rawuh. Ah, tepuk tangan untuk para hadirin semua. Aku ki mau takon uang malah dadine gila ya, Mas. Apa? Aku takon uang urung ngerti lokasine nggo wayangan. Iya. Takon uang, Mas sing enten wayangan dalangin terus niku pundi? Sampeyan pun ngerti GTV. Iya. Ah niki mpun aku wis kulino rono mpun GTV. Ah niki GTV, Mas. Niki GTV. Lah, terus niki dalan raya. Dalan raya. Lah, jenengan pirsa Jatim Expo mriki. Jatim Expo mriki enten trotoar cilik. Lah sing dinggih wayangan pundi aku ya takon ngono wong e jawab enak. Gandeng sikil karo tangan tak wis entek sing dinggih wayangan niku mriku lho Mas. Dadi gila ta wong kental iki duwe. Wah aku lek lha iki lak sing tak takoni. Oh iya kuwi. Iki ya pesenane Mas Insinyur Ahmad Zainuri ketua panitiane. Assalamualaikum Cak Dikin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ya. Diladeni iki garing mau apa bener sampean ditakoni ngono kuwi. Ah, piye? Dite kok mau ngidup piye? Lah yo iki JTV, Jalan Raya, kene Jatim Expo ki ana trotoar. Lah, sing go wayangan pundi mriku lho. Mergo wis ora ana sing gawe penunjuk neh. Lah apa meneh wong tangan karo sikil loro wis digo kabeh lak kari idune tok. Wah, cadikan piye? Piye alhamdulillah sehat walafiat. Mari kencing manis e. Kowe aja kaya ngono. Iki mau teko ngarep iki mau para hadirin wis padha nekokke kabeh. Apa, Mas? Wah, cadikin kok sak awake saya entek, saya entek. Ya wis tak jawab. Yen kesibuk aku iki saiki akeh banget. Mulanya perlu saya klarifikasi kepada masyarakat pemirsa TV pada malam hari ini dan hadirin yang hadir pada malam hari ini, kenapa Cak Dikin awake soyontek setelah Bapak SBY terpilih menjadi Presiden Republik Indonesia. Saya diberikan satu kewenangan tugas yang sangat besar sekali. Aduh, syukur. Untuk memimpin satu organisasi yang skopnya nasional. Alah, aku ngerti yang gue potensi wong. Nah, ya, namanya adalah K3MI. Bidang olahraga? Bukan. Pendidikan? Bukan. Apa pertambangan? Bukan. Bidangnya apa? K3MI, Kerukunan Keluarga Kencing Manis Indonesia. Kowe kepengin dadi anggota? Ora sudi. Trimo nganggur tibane dadi anggotamu. Pokoke iki, ini memang walaupun wujudnya seperti ini namanya sudah terkenal di mana-mana. Jangan lihat fisik. Ya, lihatlah karyanya. Ya. Nama sesungguhnya Dikin ngono wae. Ora. M Sodikin. Artine lho wong lanang kok. Lah iya M Sodikin. Wong lanang iki M. Maksudku M iki singkatan. Wah, sing cetok. Muhammad Sodikin. Oh. Nah, Muhammad Sodikin. Kalau dibaca melalui lafal berbahasa Arab lengkap dengan mahrot dan tajwidnya, maka akan dibaca Muhammad Sodikin. Muhammad Sodikin. Asli Jawa Timur Banyuwangi. Wene alipe ngadeg Muhammad Sodikin. Asli Banyuwangi. Wah, murane. Sampeyan asli Banyuwangi. Banyuwangi Mas yen delok rupane lak kaya santet iki. Kaya santet iki. Kaya pageblug. Kegiatan wedeni wong. Sik, iki ngene. Piye Mas? Gandeng iki wis setengah pertunjukan. Iki penonton sinang buri-buri kuwi sing kepengin cetha, iki tak kira nang ngarepe para hadirin isi ana lahan akeh. Kuwi nggo gawe 200 wong isi cukup. Ndang maju wae nyasak karpet kuwi. Ben weruh kaya ngapa Cak Dikin, kaya ngapa Gareng. Ning ngarepan kono kuwi, Mas. Iya, ayo wis dipunpunakan dengan panitia ya. Ingkang wingking kesanipun ketinggalan monggo lenggah wonten ngajengan mriku. Nggih. Monggo. Sebab iki pertunjukan wayang iki kabeh kanggo gawe segenap masyarakat. Leres supaya dihimbo hemat listrik dan hemat daya. Nah, terus yang belakang, yang belakang. Ah.
Jadi kalau sudah menonton begini, kiranya harus tahu kita harus berhemat listrik. Kapan waktu-waktu tepat untuk berhemat? Bener. Ikwi udakara jam 7 bengi. Nganti jam 12. Ngono. Terus jam-jam 10. Nganti jam-jam loro utawa jam 3 kuwi harus berhemat listrik. Tak pikir bener ben kabeh bisa menggunakan dengan sebaik-baiknya lan dayane cukup sehemat-hematnya. Mas. Aku ki nusul. Iki mau kok ngrembung masalah hemat. Iki ora apa sesuai karo ngendikanmu lho, Mas. Apa? Aku ya ora setuju nek kabeh iki kudu kon hemat. Kon piye? Lah masa aku kudu memang bener nek hemat listrik iki kudu keperluan secukupnya. Ning nek kowe nukokke aku jarik bakal kok saiki dihemat ki terus kepiye no? Lah wong kepi lagi iki 3 meter wae ora cukup ki. Lah iya aku kok saiki ditukokke bakal kok mung semeter ki apa ya cukup. Kena nggo apa coba? Lho karepku ku ya sing penting-penting wae ngono lho. Sing ditutupi nggon penting-penting tok. Sing ditutupi nggon penting-penting, sing ora penting ki ora usah tutupi. Oh. Kang Gareng Cak Dikin. Piye? Jajal. Sawangan penggemare Mas Entus penggemarku Jawa Timur kecang luar biasa. Kalau memang yang di situ kurang bisa penonton naik ke sini panggung silakan. Halo, yoga-yoga lu sik. Hei. Kuwi malah bubarke tatanan iki piye? Lah iki wis ayo saiki perenungan dhisik sawetara. Piye Mas? Gandeng awak dhewe iki wis ngancik nang nggon sasi Muharram taune ganti. Bener. Anggo gawene para umat Islam. Mm-hmm. Sebab iki ana peristiwa sing tak kira wis padha dingerteni, aku meguru karo kanca-kanca, aku telepon-telepon karo Gus Rosid, Gus Diko, terus pondok pesantren, pesantren mengki lho, Kyai Sarip Plosorejo Seragen. Plosorejo. Uga Kediri, Lirboyo, Idris Marzuki, Langitan. Iki tekan anu ora Mohaminan Gunardo ya, tekan Temanggung. Ya muga-muga kabeh para kiai-kiai Allah memberi ampunan pada Nabi Adam, ya kuwi nang peristiwa hari Asyura. Nabi Idris diangkat ke langit. Kapale Nabi Nuh berlabuh. Ibrahim alaihi salam dilahirkan dan diangkat sebagai Khalilullah serta selamat dari api Raja Namrud. Allah menerima taubat Nabi Daud. Setelah Nabi Daud merebut istri orang lain, padahal sudah punya istri 99. Terus Nabi Isa diangkat ke langit setelah Allah menukar Isa dengan Yahusa. Kemudian Nabi Musa diselamatkan dari Fir'aun. Nabi Yunus diselamatkan saka ikan paus. Allah mengembalikan kerajaan Sulaiman serta hari di mana Lauful Mahfud, kalam kursi, bumi, langit Adam, Hawa, Jibril dan malaikat diciptakan. Kui ana ing bulan Asyura. Asyura. Ya. Hari Asyura. Hari Asyura. Ya. Tanggal 1 nganti tanggal 10 Muharram. Iki muga-muga dadi perenungan. Jadi hajatane PLN iki ngiras-ngirus-ngiris. Sekali dayung 20 terlampaui. Bener. Ya. Lan taun wingi ketambahan satu mujizat kedadean. Apa? Ya ana ing dina Asyura. Apa? Ki Gareng ki owal saka penjara wis ora dihukum neh mergo wis lunas. Lho ora perkara kuwi yen yen anu kuwi ora mung aku tok. Lah sapa? Kok bareng karo maratuamu kok. Lah mergone ngopo ya, Mas? Hah? Mergone ngopo? Alah nyolong sepeda dibagi wong loro kok. Wo, kapan aku mlebu penjara kok. Kados pundi, Bos? Cak, nggih, ngene. Kok gawe perkenalan asal saka Cak Dikin, sadurunge engko bojomu lan Wawin metu. Iki mengko Endah Raras kirim salam karo apa penduduk Jawa Timur. Ya. Ya kuwi bagian Banyuwangi, Jember, terus Pasuruan, Probolinggo, terus ning kene Mas Hari Bawono iki endi kae kae. Lumajang. Ya kabeh saka Belan terus nang Madura. Menawa iki mengko ana wong Jawa sing nang Madura. Ya. Ayo. Jongkengke Jawa Timuran. Ya. Pelok barang. Bulan andung-andung. Ya. Ayo ndah, kowe ndah sing nembang dhisik. Para sedulur Mas Gareng lan Cak Dikin, piye? Kula niki gawe wayang persis karikature sinden niku. Oke. Niki, niku. Pas karikatur.
pas kaya Indah Laras. Yo ganti yo sandangan. Yo aku tak ganti sandangan yo Mas. Ben. Ganti sandangan. Wis senang. Wah iso pas karo Indah Laras iki jan. Sing padha pipine karo irunge. Piye? Sing padha karikaturmu to iki, Ndah? Nggih. Lah iya. Dhisik gambarku ana. Saiki ra ana. Saiki wis kuru. Lah saiki kaya Arjuna lek saiki. Arjuna menek kates. Ayo Ndah, kirim salam. Ayo ya, kan diatur. Mari kita berhemat listrik ya, Ndah. Mari kita berhemat listrik supaya supaya apa, Cak? Hah? Supaya subsidi iso ndang medun. Iya, tetap lancar ngaten. Biar sejahtera. Yo. Amin. Yo. Sing gender disiapke, sing tenanan dimatke sing tenanan. Nggih. Remotipun ampun lali, Pak, diurupke rumiyin. Remote napa? Remote CPU nipun. Oh, CPU gender. Spesial lagu-lagu Banyuwangi yang disampaikan Mbak Indah. Nggih. Cak Dikin kok joget ya, Cak? Bareng Cak Dikin. Ya, bisa wong Banyuwangi. Ayo. Membiat mayun nenek suara nenek gendeng pelampiangan. Wah, wong loro digandeng sing mesra ndah. Digandeng. Iya, jan. Adep rene nek dicondro kaya apa? Kaya widodari gandeng kirik. Aja nggugu omongane Cak Dikin, Mas. Dipiek-piekno aku ki tetep tresno karo sliramu. Tresno-tresno yen bojomu kirik terus piye? Piye? Ya aja kirik to, Cak. Lah iya. Paling ora nek kaya ngene iki ya luwak ngono lho. Aku iki entuk aku wis bejo lho. Lho kok bejo? Mula sesuai program PLN hemat listrik iki jane nduwe bojo kowe iki wis pas. Lho, pase piye kok? Mergo yen lampune padhang weruh kowe iki gila mesti. Sia-sia. Hoi teno, wong lanang kok duweke kirik iki. Nyerambai Cak Dikin, eh, jare nggawa penari terkenal sing sok mlebu nang nggon televisi kae. Nggih. Nggih niki. Cak apa cok Wawin kuwi? Wah. Diajeng Wawin. Cek cek. Cek Wawin. Monggo jumeneng. Nang ditokno saka kurungan aja. Heh, kowe yen pas kono mojan kaya pas yen brobos pager doyak Satpol PP kae lho. Jan piyayi kok ayune kaya ngene. Karo aku ngene nak ya kaya jambe sinigar to, Mas. Tenan. Sing sitok sigarane apik, sing sitok bosok. Bosok ki sing endi? Sing bosok sing kono sing kene apik. Iki sering ning metu ning TV. Ning acara apa? Lah ya acara kebudayaan iki sering. Padha karo Gareng. Gareng ya ngono. Alah jam 12 awan kae ya sering metu. Acara apa? Bukan saya, Pak. Bukan saya, Pak. Pak, bukan saya, Pak. Oh, patroli, patroli. Oh, ala bulake kowe maling to, Mas? Heeh. Bener e. Aku wong wedok loro kok ora ngalap. Sing siji ora genah status e, sing siji gerdu pandan. Apa? Gerdu pandan. Iki dudu gerdu. Ning kompresor. Kowe ngerti gerdu pandan? Ora ngerti. Gerdu iki nggo jaga, pandan iki nggo nyawang. Dadi kowe iki kaya mercusuar. Pelabuhan ya lo. Rapopo ngentepi kowe ya ambruk. Wedok tenang. Nembang. Banyu wangi. Gelak-gelak wetan sakara. Iki nek delok lagu kaya ngene ekspresine kudu menunjukkan wilayah Banyuwangi. Saiki diaktingkan dalam bentuk tari, repertoar. Ayo Win, jalan kaya ngopo? Di improv. Banyu wangi. Ngapa?
brebet. Kemprah. Aku ki lho nari penak-penak ki lho. Reka iki ngampet ambekan malah metune mburi. Kaya mau ya dicorong nganggo karpet opo piye? Ora krasa je rumah saku ki mau kok isi semen ki apa. Bulake kok brebet mung sithik kok, Mas. Untuk anu kuwi. Angin po? Anu, Mas. Biasa, Mas. Lumpur lapindo. Oh, sampase ya bener. Lanjut. Kulon gunung wetan sakono. Sik, kudu sesuai karo kata-katane. Wetan gunung ki kepiye? Kulon segoro ki kepiye ya, Cak? Wetan gunung. Wetan ki ngendi? Wetan gunung. Nganggo tembang, nganggo tembang. Wetan gunung. Kulon gunung. Kulon gunung. Kulon gunung. Wetan segoro. Segoro ki ya sing sak metu. Sing sak metu banyu ku. Ora cetha lah wong ki mau ngerti ku wetan gunung, kulon gunung. Baleni, baleni. Kulon. Kulon kene. Kulon kene. Kulon gunung. Wetan segoro. Kuwi dudu segoro kuwi, alas Purwo. Ya. Nembang. Lorlan. Lorlan. Lorlan kidul. Iki rasa alas. Angker alas. Kang keliwat liwat. Tepuk tangan. Iso ratu blambang seprol aja takon susah seneng kang ati songgo tanah iki lekar tanah ya. India. Dararas gajul. Kumelaring, kumelaring taman sarinu sanantoro. Ya, tepuk tangan, ayo ditateke. Monggo, buka bonang, bulan andung-andung. Jogete dipadake antara ni Wawin karo Endah Raras. Tadi kendangan sepisan.
Jeleng bareng-bareng. Karo bareng. Ulian Andung. Anggo mandeg. Andung. Ya rametuwa. Dua. Saben ulan saben taun. Sinar. Si. Pokoke sing bergerak potong. Ya kuwi kudu pas. Bergerakmu terlambat. Blang-blang ngono kuwi. Blang-blangi pasne kendang. Dicontoni ndah, dicontoni. Heeh, dicontoni. Nah, dicontoni. Misale, Cak, nek nganti ora pas dihukum. Hukumane nek ra gendong iki gendong aku. Ya. Ya. Ayo, piye? Bagus. Bae teko sebelahan sepisan. Ya. Siji, satu. Andung, andung. Ya rong. Sik. Gareng kobong, gareng. Ora saking senenge iku pas. Pas. Kowe kok ora krasa to yen pas? Aku ora krasa nek kowe pas lho, Mas. Ya rametuwa saben ulian saben taun sinare Candra Dewi telu ala ma ayo kare ayo kareng ora pas sik dipotek kareng ni wau pas napa mboten iki salah madhepe. Ya aku mau ning burine ndah ki ora masalah bareng ning ngarepe iki kaya kesedot. Tambah siji. Ah, gendong. Aku gendong sapa? Gendong Wawin. Win kuwale Win. Kuwale. Kuwale. Kowe iki kuwale ya manut wae. Lah witena wong kono ya mapan kok. Gendong arep apa buri? Ya. Gendong buri ngene lho ngene lho. Wah, ora cetha. Kan ngono ta. Piye reng? Rasane piye? Serabi Inggris. Piye mas piye serabi Inggris rasane piye mas? Lumrah iki lampu iki kok ana grojale sini. Kowe pengen ngerti sejatine serabi Inggris saka apa? Apa? Cor-coran. Kepilu pajang mendem gadung abyakalan worong. Apa? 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 Pujol bisa kleru. Gendong kowe. Aku pas kok, Cak. Pas apa mboten? Ora, aku ngerti dhewe mripatku. Sik saksine, sik urung ditok. Kono. Baleni. Kepilu padang mendem gadung abyakalan worong. Ayo, kepunjulan siji. Siji aku ngerti dhewe, Cak. Iki mau kepunjulan siji. Ora, aku saksine aku wis ping papat, Oh, gelem. Aku gelem gendong Mas Gareng. Anggere gendong arep. Gendong arep madhep mburi. Ayo piye? Ayo. Gelem mas. Wis to iso wareg lumayan 5 liter. Ayo. Ulan nandung andung ana padyang ana mendung. Ala emak. Katangise wong lanang
tepuk tangan untuk Banyuwangi. Iya, hebat. Apa? Apa pecik pengen digendang? Kayak ayo, ayo, ayo. Perempokan. Ah, matur nuwun Mbak Endah. Cak Diki, piye Mas Entos? Ah, iki akeh para penggemar-penggemar panjenengan, terutama album-albummu, Mas. Nggih. Iki saka Purbalingga. Rawuh. Saka tlatah Purbalingga. Purbalingga apa Probolinggo? Purbalingga Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah. Ah, ya. Nyuwun lagu albumipun Cak Dikin. Atur kagem pandemen seni wayang kulit se-Jawa Timur. Nggih. Mboten pinisi setunggal-setunggal kagem Cak Dikin. Kapan tindak Purbalingga malih? Oh, nggih. Ya. Insyaallah tanggal 23 Februari mangke. Kali sinten? Kula kali campur sari wonten. Sip. Pandopo Purbalingga. Ugi saking Mbak Nik, niki Pak Dalang, kulo Marni saking Kesamben Blitar. Kulo nyuwun gending-gendingipun Cak Dikin. Nah, wah, okay. Sampun malih kok nyuwun gendingipun Cak Dikin, nyuwun nyawanipun kulo aturi. Okay. Oh, nyawa iki lho. Gending menika katur dumateng Bapak Rasio, amargi Bu Marni menika pembimbing lare sekolah SMA 17 Selorejo. Nggih. Saking Blitar kan diatur kapan program percepatan wajib belajar 9 tahun yeah. Nanggap Pak Entus wonten ing Blitar. Oh, ya wis engko kapan-kapan kok iki di program. Nggih. Nggih. Nggih, kula mboten ki ambak Mas Entus. Nggih, mboten Prameswari. Nggih, bojoku ya melu. Iya, syukur. Syukur. Coba dianu nganggo apa? Slampat Jawa Timur nek nang ngono kuwi yo. Ayo. Mbak Wibit, kita tampilkan Nyonya Dikin, yo. Oh, Prabowo ini. Ainze beli coba panggian. Ainze Mas Gareng piye kabare Mas? Reng. Nah. Piyaye kok ayune kaya ngono ya. Ora iki bojone Dikin. Dikin. Apa mangling to Mas? Kenang aku wiwit bojone Dikin ngono kok iya. Lho kowe iki wong wit, kowe iki wong wedok sing cilaka sak donya ya kowe. Lho, lah kok cilaka piye to Mas? Iki kenyo mustikaning bawana kok entuk Bathara Kala iki. Lho, apa ora cocok? Cocok piye kowe iki golek bojo karo merem? Lho, lah piye to, Mas? Sak merem-merem ya digagapi lak ketok elek karo ora to. Heeh. Lho kaya ngono aduh. Aku lak yo nganggur.